Ya. Iki saya nak foto iki. Sing ajek arep disawer iki lho. Iki lho arep disawer iki lho Mas, nggih tunggu es ra apa-apa nggih. Ya dicekel ae Mas, kok cekel Mas. Ya. Dicekel wae, ana budi. Buat ibu tuan rumahnya disaweri pembarongnya matur suwun. Nggih. Sambil tembare mungkin bar-barong kok ada melak. Iki nek Bang Agus goblok. Neng mama. Apa yang mau kita jual? Aji, Bang Agus ini apa HP-nya? Jadinya kata. Mas Suranto rada medun rene ra apa-apa lho Mas Suranto. Udah panik bapaknya tadi. Ngarep kebagian. Iya. Ngarep buringi kebagian. Nggih. Nggih, matur suwun di sawer nggih. Nggih, sambal tumpas es. Nggih. Pripun? Sampun apa dereng? Nah sabun nggih, monggo pun nggih labuhan sakralan riyen. Tadi ngaset aku. Sorry. Pun, gih, monggo ampun, Bang Rayung, disiapne, barengane saya kon tujuan jagoan, selamat sore. Bumi gelap malam. Oh, adem banget.
aku di sini nih. Situ mamanya Dimas. Sini gini, mau sanggup gini, bang aku suruh anjing.